Mulai. Yati harga sapi 247.500 nggih. DP kan 100. Nggih. Iki pelunasannya 47. Jenengan cocok kalian. Menawi enten yogane kan cocokno. Iki sing 7 jutane. Dua sapi Mas Mandor. Oke. Siap. Yati dirisan isi apal. Ke diwangi ngitung. Mantunya pasti. Mas wangi itu Mas. Emang yogane itu? Nggih. 4.200 ya niku nih. Nggih. Iki bayare. Tapi kalau 200 dipene kan 100 kurang itu 700. Nggih, nggih niki ngene. Mana pinara? Pinara, Pak. Itu ngoten. Itu nggih setengah juga. Mas 24.200. Hargane sapi. Kari-kari pernah kok kantoran. Oh tak sulah to lewat kene. Iki sing 200. Ler, Mbah, ler, Mbah. Ler. Monggo mriki, Mas. Mriki, mriki. Pinarang itu, Mbak. Sopo Mas dulu salam. Nggih, Mangun. Ramidin. Harga sapi 3.500. DP kan 100, pelunasan 23 juta. Takon nangkep pi tampar takon nangkep. Kamare mangke ditinggal. Ora ya bangsa, cuma takon nangkep. Nek ditinggal genen sang opo? Ora tak jaluk tak gopo tampar. Ora. Nah, ngeleng nggawa sapi. Pengambilan sapi kedua Karangrejo. Bose melayu wedi. Bose melayu wedi sing go duit. Dhewe resikone. Abote nggawa sapi. Ayo ta. Sapi ucul, sapi mogok, sapi sendeklu.